Alhamdulillahi ala siratihi Tuma salamullahi ma'asolatihi Ala nabiyyin ja'a bitawhidi Wa qad arzinu ani tawhidi Fa asyadal qalqalihi lilhaqi Bisabihi wa hadihi lilhaqi Muhammadin akib lirulli rabbihi Wa alihi wa sahbihi wa hizbihi Wa qadufanmu bi asri dini Muhatamun yasaju li sabini Lakin minat tadwiri kalati man fasara fili Sisaru mutajamba Di arjuzatun lakabtuha Jawharat tauhidi qadadatuha Wallah arju bil qabuli nafi'an Biha muhidan bisa wa bitami'an Fakulu mangguli fasya'an wajaba Alaihi ayyari fama qad wajaba Lillahi wajhi zawal mumtani'a Wa mitru dalilu Lihi fatami'a Irkulu man qala dafi tauhidi Imanu lam ya'lu min tazidi Wa fi badul qawmi ya'bil qurba Wa badul maqaba fi kashfa Fa qala yanjim bi qawlil ghairi Kafa wa illa lam yazal fi ghairi Wajib bi anna awalan bima yajib Ma'rifatul rabbi Qulqul mutasif Fa'alkul ila nafsika Tumman tamiri Il'alami wangkiyin Tumma syuhli Tajid bi sun'an badi'an nikami Lakin bi qoma Dalilul adami Wa kullu majada alaihi adamu Alaihi qatam yastahilul kindamu Wa busira limanu bitasdiki Wa nutku fi khulku bitahkiki Fa'ila syatun kal amal wa qilabal Syatun wa islamah sohan nabil amal Misalu adal hajju wa salatu Kada siyamu badri wa zakatu Harus ziyadatul imani Lima tadidu ta'atul insani Wa nafsu binafsiha wa kilala Wa kilala kulka kada qadnukila Wa wajibun lahul wujudu wa bidam Hadafaqa'un la yushaku bil adam Wa annahu lima yanalul adamu Mukhalifun ulhalu hadal kidamu Qiyamuhu bin nafsi wa daniyah Munazan awsafuhu saniyah Anzidin syukin syarikin mutlaqah Wa walidin kadal Walat wal anziqah Wa kudratun diradadun wa wayarah Amran wa ilman wa ridha kama tabat Wa ilmuhu wa la yuqalu mutasafat Kasabira haqi wa tawhidiyah Ayatuhu kadal kalamu sam'u Sumal basabidi atana sam'u Falahu idraku awla qulku Wa inda qawmin sohafir rabku Hayyun alimun qadirun muridu Namun basirun ma yasha yuridu Mutagani mutwa Mansatu zati Laisa siwari awdi aini zati Fakudra muslimun kirin ta'alaqah Bila sanani ma bihi ta'alaqah Rawadatan awjiblah wa mitudi Irodatun wa ilmu lakin amali Wa amma aidun wajiban wa muntani Itu kalamu Qalan tadi Wa mawjudin adil Bisami biskadal Basolid roku Ikilabi Wa wairu ilmin hadi Kama sabar Suma hayatu ma bisyaitan Maqam Wa idana asma'ul azimah Kada sifatul dati Qadimah Wa fira'an asma'ul tawfidiyah Kada sifatu fa'fadil sam'iyah Wa kulla nafsin awwama tasbihah Awil awawil wa rum tanzihah Wa najil Qur'an
القدس وأزل انتقاما وكل نفس للقدس تلا من على بالله قد تلا فيستحيل في كل الصفات بحقيقة الكون بالجهات وجائز بحقه ما كان إذا كما كذكر فخالق لعبده ومعامل ومملك لمن أراد أن يسير وقدير لمن أراد كله ومذل لمن أراد وحده قول سعيد عنده في الأجل هذا شفيع ثم لم ينتقل وعندنا للأرض كنت مخلفا به ولكن لم يرد خليفا وليس مجهولا ولا اختيارا وليس كل يفعل اختيارا وأن يسلم بما للفضل وأن يؤدب بما العدل وقولوا إن الصلاة واجب عليه ظلم عليه واجب ألم يروا إمامه الأسفار والشفاء فحاسير الكمال وجائز عليه خلق الشر وفريق الإسلام والجهل الكفر وواجب إيماننا بالقدر وبالقدر كما أتى في الخبر ومنه أيضا بالأبصار لكن بلا كيف ولا انفصال للمؤمنين استجاء كل قصد وللمختار الدنيا ثبتا ومنه إرسال جميع الرسل فلا أشك بل ببعض الفضل لكن بلا إيماننا قد وجب ما جهل قوم به فغلبا وواجب بحقهم الأمانة وذكرهم وإلغاه البطانة ومثل تسبيحهم لما أتوا ويستحيل ضدها كما رووا فجائز بحقهم فأغني وكجمال لساب الحزن وجميع المعنى الذي تقرر شهادة الإسلام فضل المرا ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رفض الخير على قبا لك فضل الله يؤتي لمن يشاء رضى الله غيب المنن وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمن عن الشقاق والأنبياء يلون روح الفضل وبدأوا ملائكة الفضل هذا وقم الفصل في الفضل وفد كل بعده قد يصل المعجزة أيد تكرما وعصمة البري لكل ختما وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما صفته وشرعه لا يمسح بغير حسن زمن يطرح ونسوه لشرع غيره وطا حتما أذل الله من له منا وأسبب بشرعه بالبعد أجد ومغفر له من وحد ومعجزته كثيرة غرر منها كلام الله معجز البشر والجبر وبالنبي كما رواه وصفه خير القرون فاتبع أدبي فتابع لمن تبع وخيره من كل خلافا وأمره بالفضل كخلافا يليهم قوم كرام بررا عزتهم مثل تمام الأشرار وأهل كثير العظيم الشريف وأهل الأرض بيعة الرفق والسابقون فضلهم نسم مريد هذا في تحييهم فبطولهم وأولئك الشاكر الذي وراء المتقي والإنسان تأمدا وملك وسائر الأئمة كذا أبو القاسم هداة الأمة وواجب تقليد حرهم منهم كذا حكمهم في لفظ
يفهم وأثبتا لأولياء الكرامة ربنا فهبا بذا كلاما وعندنا الدعاء ينفع كما من القرآن ونسمع في كل أمر حافظون مؤمنون وكاتبون خيرة لا يهملون من أمره شيئا فعل ولو جاهل حتى أن يمل مال كما نكر فحسب النفس وقل الأمل فارد من جدى لأمر مصلى واجب لمن ننادي الموت ويقبض الروح رسول الموت وميت بأمره من يقتل وغير هذا باطل لا يقبل وكيف النفس لدى النقيض والتدارس به فقال الملك حسبنا لكن صحها المدني بالبلا والضحى وكل شيء هالك فتصصوا ما هو مخلوق لما قد نحصوا ولا نأخذ بالروح إثما ورزا نحص من الشرير لكن وجدا لملك الديون رسول كجسدي فحسبك النسل في رأس سندي والعقل كالروح ولكن فرروا خلافا فانظرا ما رسلوا سؤالنا ثم عذاب القبر نائمه واجب كانت الحشر وكل عدو الجسم بالتحقيق عن عدم وقيل عن تحقيق الخلاف خص بالأنبياء ومن عليهم نصى وفي عدد الأرض قولان ورجع من عدد الأعيان وفي زمن قولان والحساب حق وما بحق الثياب فالسيئة عنده بمثل والحسنة ضعفت الفضل وفي سنة للكبائر تغفر صغائر مشهود يكفر اليوم الآخر ثم روض الموت حق الفقر رحيم وحفظ وواجبنا العباد الصحفا كما من القرآن نصا مرفا ومثل هذا الوزن والميزان وتزن الكتب أو الأعيان ونسمة العباد تعليم مرورهم تعليم ومتعليم والعرش والكرسي ثم القلم والكذب الأرض كل حكم الذي يشفى بها الإيمان يجب عليك أيها الإنسان والنار حق توجدت كالجنة قالت من جاهد الجنة ترك للسعيد وشقي معذب منعم ومبكي إيماننا بحوض غير رسل كما قد جاءنا في النقل ينال شربا منه أقوام وقوم أدي وكل يوجد المنصور وواجب الشفاعة المشفع محمد مقدما لتنعي وغيره بمرتضى الأجيال كما قد جاء في الأنصار إذ الغفران غير الكفر ولا نكفر مؤمنا بالوسر وليمت ولم يتوب من ذنبه فأمره مفوض لربه وواجب تحريك بعد الذكر كبيرة ثم الخلود متنا سورة الشهيد الحرب بالحياة ورزقه من مشتاق الناس ورزقه عند قوم ما فيه التقي وكلا الملك ونتوفي ويرزق الله الحلال فنبا ويرزق المكروه والمحرم بالاكتساب والتوكل كله ورجع التفسير والسمع وإن الشيء والموجود وثابت بوارد الموجود وجود شيء عينه وجوهره والفرد حديث عندنا لا ينكر ثم ذنوب عندنا في المال صغيرة كبيرة
توبة لمن ترى وفي القبول رجوع قد تلق وبالسجن ثم نفس ملكا ومثلها أكون وإن قد وجد ومن لمعلوم ضرورة جحد من ديننا يقتل كفر ليس حد ومثل هذا من نفع لمطمئن أو سبب الزنا فليطمئن وواجب نفس إمام العدل بالشرف المقيم في العقل فليس ركنا يعتقد في الدين فليس من أمره المبين إلا بكفر القلب لأن أنه الله يقينا أنه وحده في غير هذا لا يقام شرفه وليس يزال كل وصفه وأخذ بالمرسلين تميما وبكة الرحمة لا تندميما كالقصد والفكر وزاء الحسد والكمير والجنة المتمد وكن كما كان خيار الخلق خالفا المثل في عن الحق وكل خير باتباع من سلك وكل شر بابتداء من خلق وكل هدي النبي قد رجع فانه بما الحر وجمل يباع وسبيل صريح ممن سلفا وجنب البدعة ممن خلفا فدوات الله في الرباس من الرياء ثم في الغلاس من الرجم ثم نفس والهوى وما يملي هؤلاء والهوى فدوات الله أي الرحمن إنك عليم مطلقا مجتنى ثم الصلاة والسلام دائم على نبي دابه المرحم محمد وصحبه وعترته وتابعين لنهجه من أمته. الحمد لله. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajibun fi haqqihim al-amanah. Wa wajibun lan wajib fi haqqihim dalam hakke para rusul apa al-amanah tu kena dipercaya. Wasidhum lan wajib sifat benere atau jujure para rusul. Wadif lan nambah ana sira, lahul amanah. Wadif lan nama ana sira lahu maring iki mesti mata qaddama minal amanah al-fatonata ing sifat fatona, sifat terdes. Wa mislu dalan iku sepadane iki wajib tablighuhum utawi oleh nyampekno rasul lima maring perkara atau kang padha nglakoni sapa rasul, nglampahi sapa rasul. Wa istakhilu lan mukhafal diduha swaliane kabeh, swaliane sifat tepapat mau kamar wau kaya oleh padha ngliwatno sapa para ulama. Wajah izun lan menang fi haqqihim. Wajah izun fi haqqihim kal akli. Wajah izun fi haqqihim kal akli. Wajah izun lan kowe kudu netepno sifat jaiz. Utawi wajah izun lan elahum jaizun fi haqqihim dan hakke para rusul. Kal akli kok dene dahar wa kal jima ilan kok dene jima. Lin nisa'i maring pira-pira wedok fil khili ing dalam status halal. Niku tesih dohir ya. Wa jami'un lan iku ngumpulna makna ladzi. Wa jami'un lan ngumpulna makna ladzi ing maknane perkara. Taqarrara kang wis dadi tetep apa ladzi. Fa'ile jami'un apa syahadatal islami, syahadat dorone Islam. Fatrah mongko buah asira, fatrah mongko buah asira almira ing perdebatan, almira ing perdebatan. Walam takun nubuwatun muktasabah, walam takun lan ora ana apa nubuwatun kenabian. Ora ana iku muktasabatan kena digoleki. Kenabian itu ndak bisa dicari-cari. Walau roko, senajan to munggah sapa wong fil khairi ing dalam keapian oleh munggah a'la raqabatin ing tingkat paling dhuwur. Dadi mbok wong tirakat kaya apa, saleh kaya apa tidak akan menjadi nabi. Karena nabi iku baldaka. Balik utawi nubuwah iku fadluwah iku fadli Allah. Yukti kang paring sapa Allah hi ing man sing dadi nabi. Yukti kang paring sapa Allah hi ing fadl diparing liman maring wong yasau kang ngersano sapa Allah ing man. Jallallahu wa hibul minan.
Jalla agung sapa Allah wahibul minani kang maringi pira-pira nikmat wahibul minani kang maringi pira-pira nikmat. Mun terusna. Wa afdalul khalqi utawi api-api makhluk alal itlaqi ing atase mutlak. Makhluk terbaik secara mutlak iku nabi, iku nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famil mongko mirya sira. Mire menghindar sira anis dikopi sanging perdebatan. Jadi kalau terangno gitu terus napa? Biyen dawe Sayyid Umar, Sayyid Umar kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Abi Bakar Sato gak ada dulur telu sing terkenal. Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Sinten Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Tapi sing masyhur Abi Bakar Sato sing aranane anak Thalib. Tapi paling keramat murid-muridé Sayyid Umar. Sayyid Umar niku gurune Mbah Mat Su'eb, gurune Mbah Mun. Terus Mbah Mun ada ibu namanya Nyai Mahmudah binti Ahmad bin Su'eb, ya binti Ahmad bin Su'eb. Niku ngajine teng Sayyid Umar. Nah, di antaranya beliau mensyaratkan ngaji kudu diapalno. Jadi senajan toko drun yasirun, kadar yang kecil sekali kita maca dibaleni tiap hari. Paling enggak kan pikiran kula jenengan terdikte oleh apa yang didhawuhi ulama-ulama dhisik. Iku pentinge. Pemene kados kula paham, malah terdikte banget. Eling terus. Mergo Mu'tazilah iku ya apik asline. Cuma rapati paham. Ya apik paham tapi ra tau apik. Ya iku angel. Misale ngeten contoh paling gampang. Mu'tazilah ku apike ngeten. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Eling-eling. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Akhirnya cara berpikir mereka karena Allah itu gak boleh sembarangan, Allah itu harus tertib, harus baik. Seorang lagi, Allah itu harus tertib, harus baik. Akhirnya mereka berpikir, yajibu alaihi fi'lus sholahi, Allah harus melakukan kebaikan. Nah yang mulai kriminal ini kata harus, cara ahli sunnah wal jamaah. Kalau Allah diharuskan berarti ada kekuatan besar di atas Allah yang mengatur Allah. Ini mulai masalah cara ahli sunnah. Paham ya? Tapi Mu'tazilah mbok salahno teman-teman yo ora iso. Kepingine muji pangeran Allah gak mungkin sembarangan. Berarti piye? Yajibu alaihi fi'lus shalah, Allah wajib melakukan kebaikan. Tapi kalimat wajib ini mulai kriminal. Bagaimana mungkin Allah yang terbebas dari kekuatan apapun dan tidak boleh diintervensi siapapun kemudian diwajib-wajibkan. Nah, lalu kekuatan besar itu apa? Kan tidak ada di atas Allah. Akhirnya ahli sunnah terus dia nazuman wa ma yaqul fi'lus sholahi wajaba alal ilahi qad asa al adaba. Nah, terus mriki istilah alaihi zurun. Kalau ada orang berpendapat bahwa fi'lus sholah itu wajib maka itu bohong. Ma alaihi wajibun. Allah tidak berkewajiban apapun. Jadi nak mbokno damna-damna ngerti, ya ngerti cara berpikir Mu'tazilah, ya ngerti cara berpikir ahli sunnah wal jamaah. Mane dawe Izzuddin bin Abdul Salam dalam banyak hal Mu'tazilah itu tidak boleh dikritik. Ya seorang dalam banyak hal Mu'tazilah tidak boleh dikritik karena ada hal-hal yang dia ngomong seperti itu ya bela-belani pangeran, apa bela-belani pangeran. Tapi tentu kita tetap tidak sependapat. Ya tetap tidak sependapat. Tapi ya semua pangeran kersane. Aku jeling betul pas ngaji bangun Mu'tazilah itu asal ulama ini. Iku sebut gedhi. Dene ning jenenge ulama itu tetap innama yakhshawaha min ibadihil ulama. Artinya Mu'tazilah berpendapat ngono iku ya sange wedine pangeran. Mosok Allah misale kowe muni ngene. Allah iku ora wajib nglakoni kaapian. Maksudnya yo ben Allah sak karepe dhewe. Kan yo kesane iku Allah ndak punya sifat Asmaul Husna. Tapi ya kalau kamu katakan wajib itu kriminal tetap. Kok jenenge wajib itu keharusan. Bagaimana mungkin Allah yang Tuhan ada kekuatan yang berani mengharuskan. Wae misalnya ini contoh gampang kiai lah. Kowe ngomong ini wae. Kiai itu selalu melakukan kebaikan. Apa? Tapi nek bangsa kiai iku kudu ngene. Bukan wis mulai ra sopan ngono bangsa kudu-kudu. Wong kelasé pengurus pondok utawa masyarakat kok muni kudu ngene. Bangsa kudu wani ngudokno orang di atasnya itu sudah mulai kriminal kan? Paham ya? Apalagi ngudokno majib-majibno Allah. Nah iku nek bayangno nek iku terus kowe apal terus, maksudnya apal terus tertanam. Nah kan luar biasa. Iku jenenge Sayyid Umar iku kepingine wong ngono niku apal. Apa? Apal. Jadi saya mau alaihi zurun ma alaihi wajibu alam yaro ila mahul atfala wa shibha fa hadirin bihala.
Iya kowe do gedeng Mu'tazilah nemen-nemen ning bab-bab seperti itu. Saya punya sekian makalah tentang Mu'tazilah saking Jamul Jami' yang beberapa ahli sunnah itu setuju. Tapi setuju dengan makna tadi ngregani niate, napa? Ngregani niate. Senajan kita tetap tidak cocok, tapi ngregani. Ya karena dalam bab itu Mu'tazilah kepinginnya mosok Allah kok sembarangan. Makanya darane terus yajibu alaihi fi'lus sholahi. Allah wajib melakukan semua kebaikan. Ya niate kan apik. Tapi mereka enggak sadar kata wajib ini kriminal. Karena muni wajib artinya Allah diatur, Allah diharuskan, Allah pokoknya diberi aturan, itu enggak sopan. Allah kok diberi aturan. Paham ya? Terus gue misalnya muca kan pasanan kan 14 dino, nek rapal banget tentu. Ulama dhisik itu wacana bisa napal. Saiki setengah-tengah ping video rapal ping 3 14 dino ya padha rapal. Anggape niat adab bahwa ulama riyen wapalan. Nah iki ben be akhlak ora usah mbok saingi, no? Ora mbok saingi. Nek mbok saingi ora duwe akhlak. Wah, dadi anggap ae goblok ku bagian dari tata krama, no? Kenapa ora pinter? Gak penyanyi guru. Aku santri-santri Anwar sing goblok cerdas ya akeh. Jo pinter-pinter Gus, mari nyanyi guru gak sopan. Ya wis anggap ae goblok iku bagian dari apa kesopanan. Kok gak nyanyi apa? Sembo tak muni-muni pokoke ben dia alasan apa? Men kula terusno. Wa afdhalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anisikoki. Orang terbaik atau makhluk terbaik di dunia kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tinggalkan perdebatan. Nah, kenapa ada kalimat tinggalkan perdebatan? Imam Zamakhsyari iku ndarani Jibril afdhalu min Muhammad. Ya napa? Jibril iku afdhalu min Muhammad. Alasane Imam Zamakhsyari Allah itu ketika muji Jibril itu disifatin yang tidak ada pada diri Nabi Muhammad. Itu cara berpikir sapa Imam Zamakhsyari. Tapi pendapat ini diabaikan semua ulama. Sehingga layuk tabar. Pendapat ini tidak dianggap khilaf. Maksudnya tidak dianggap khilaf ulama. Dianggap gugur. Nama? Itu jenis apa? Famil Anis Fikoki. Meskipun ada yang berpendapat Jibril Afdal Muhammad itu dikesampingkan 100%. Pokoknya enggak ada yang pakai. Nama? Enggak ada yang pakai. Sudah. Itu dianggap selesai. Makanya wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil Anis Sikoki. Dia nak cara kula nu sederhana. Pemene kados kula penggaweane mulang, kula rombah mun mulang kabeh ulama-ulama top ini. Ora mungkin Jibril luwih afdal dibanding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhewe Jibril wong sing nang menara gading. Dene ning aras mimpin malaikat. Malaikat nurut-nurut, ora ana sing nduk biskop, ora ana sing nduk ndangdut. Kan yo penak, maksudnya paham yo. Jajal wis bayangno kowe mimpin pondok. Wis mimpin pondok, mimpin RT. Wis pusing, mimpin anak dhewe ora usah ngangel. Bosok gampangane ku Imam Zamakhsyari gak mikir enak dadi Jibril. Mimpin malaikat nurut kabeh. Dene karek tengok-tengok. Fatani ku el. Misalnya ana wong melarat karek ngutus makail. Kail ku kok ibu bocah nganti melarat barno. Engko misalnya ana wong mati, kir karena kir takoki, mosok aku ketuane kono takok. Kan yo penak kok. Bayangno dadi Kanjeng Nabi. Sing nurut padha goblok. Apa? Sing cerdas bantahan. Pusing enggak? Pusing. Lah saiki ngene, mimpin mbek pusing, mbek ra pusing ku afdol iki. Afdol sing pusing. Ora pusing piye, jajal Kanjeng Nabi mimpin wong cerdas-cerdas, kadang jadi munafik. Napa? Sing lugu-lugu, kadang klirunan, napa? Mangkel mimpin wong lugu mangkel. Mbok muangkel iku nurut. Mbok senengi kiyo blok. Angele ra karo wale. Tapi yo kadang guyon. Lha iki kisah nyata. Mbah Mun tau ngutus santri, ya iku beli tanah. Ini kisah nyata betul. Ya iku tuku tanah. Singkat cerita ngongkon santri lugu candal. Cung tukokno matre. Santri iki candal, makhluk matre ora tau krungu. Mungkin di sana yang melarat terus mbayo melarat terus pokoke melarat anake melarat terus dia. Akhire kok ning ngarepe wong akeh ya, ning ngarepe catat tanah iki yo BPPN yo penyatatan. Teko apa go baterai. Apa cung iki? Baterai, Pak. Pertama bangun koyo dukun. Terus buru.
Cung kowe tau krungu ning donya ana matre, mboten. Jape saja mboten nate, Pak. Yo matre iku ngene iki terus ditinggo ngene, mboten nate, Pak. Kula mboten nate dibahas tanah. Tapi semangate nurut. Krungu matre langsung melayu tuku baterai. Jajal cara pangeran kira-kira ganjar ta ora? Mesti ganjar. Semangate melayu mara tuku. Baterai. Kowe ora kula mondok, santi saiki kan maju-maju. Lah ngono mangkel. Napa? Sahabat iki kan nggih kadang jenenge wong lugu-lugu napa? Lugu. Nabi itu kakuati kadang ana masyarakat diundang. Ya Bani Tamim rene-rene kok tak kei berita gembira. Ya rene, ayo sesuk mara ning nggonku metu aku tak kei hal yang menyenangkan apa? Wong desa-desa iku pikirane menyenangkan ya dhuwit. Bareng Nabi mau ijazah itu. Iku ngamuk ya Muhammad idza fasartana fa'atina. Berita gembira kok. Kan Nabi pertama kudu ngamuk tapi saya aduh. Karena wong awam kuwi jenenge menggembirakan ya dhuwit. Lho iku ora kudu wong awam kowe. Aduh. Amit-amit tenan. Ya iya, sama Sari ku keliru. Jibril ora tau ngalami ngono. Maksudnya balen Jibril lu. Malaikat mesti nurut, tertib, gak di mental berontak. Terus dia ketua. Kan iso santai, ha? Biasa mimpin manusa. Wadepe wong Yahudi, wong Nasrani, wong munafik. Soleh tapi lugu, gak paham. Macam-macam. Ya tapi anak sing soleh, cerdas, pinter, gak Abu Bakar Umar gak masalah. Tapi jumlahnya ngono iku mau piro? Sing ngono iku mau piro? Oke milih ndi? Keliru Imam Syafi'i dalam bab ini jelas keliru. Makanya enggak diikuti oleh semua ulama di dunia dan enggak dianggap khilaf. Yang perlu dicatat enggak dianggap khilaf. Itu diabaikan sama sekali. Sehingga enggak ada cerita Nabi Muhammad wa afdalu diperdebatkan ulama. Sebagian mengatakan tidak, yang satu mengatakan Jibril. Itu tidak sama sekali dianggap khilaf. Ya, pendapat sama sekali dianggap gugur. Ya beda loh khilaf. Kalau khilaf itu dianggap masih berimbang, apa? Kalau jujur gugur benar-benar diabaikan. Intinya terus jadi kesepakatan ulama, paham ya? Kalau Nabi Muhammad itu afdol, apa? Afdol. Ya padha iku urung rumat bojo. Kowe meskipun rawani wae iku urusanmu, tapi tetap afdol sing dibujake. Piye-piye ngrumat wong itu akeh luwih ruwet. Apa luwih ruwet? Nah jare kancaku, wayah tak kena apa ke wayah? Sitok ya cerewet, loro ya cerewet, telu ya cerewet, menisan. Bareng di bojo loro tenan saiki setengah stres. Mergo ya Allah. Mergo dicereweti wong sitok wis kudu setruk, ora dicereweti wong loro. Lah tak gak nambah telu, mah mati langsung. Tapi kira oleh ngritik, piye rata-rata nabi poligami, kan kuat ya monggo, nek ana sing gelem, paham ya? Dami mbek siap-siap tuku obat anti apa? Yang dikeranya mung sitoke gegere ngono, meneh dikeranya mung telu. Pengen dhewe, nah bener wong Madura. Istri saya 2. Tak kira bisa ke istri pertama, kedua. Ternyata jadi ke masjid. Kenapa? Datang ke pertama dimarahin, kedua dimarahin. Akhirnya tidur di masjid, gak ada yang marah. Semangsane kan bojo loro iso ngeloni wong loro, malah kiri turun ning masjid. Ya ora mesti le, tapi tetep kaya ngakoni. Jadi cocok ra cocok kabeh nganggo ilmu. Misale mbok logika, nabi apike wayah ta ora. Kita kudu yakin apike wayah. Nabi lho mbon aku kowe. Mergo kaya ora adil. Beberapa sahabat iku kabundut iku mergo bela-belani Kanjeng Nabi. Dulu itu ada penculik, ada teroris, ada macam-macam. Kan enggak fair membiarkan istrinya sahabat yang matinya karena bela-bela Kanjeng. Dan dulu zamanan Nahdin, eling-eling dulu itu zamanan Nahdin. Perempuan itu potensi diculik, terus jadi amat, apa? Nah, maka di antara aturan perlindungannya memang Nabi harus nikahi, terutama yang garwane akabiris sahabat, apa? Garwane akabiris sahabat. Dan itu enggak hanya Nabi, sahabat juga istrinya banyak-banyak. Karena tadi kejadiannya seperti itu. Nah sekarang kan konteksnya berbeda, ya tetap boleh tapi konteksnya beda. Saya ikut terus menamuni oleh sunah Rasul ya rodok beda, paham ya? Tapi ya tetap boleh. Kalau orang sing gelem, terus siap-siap rodok setruk, maksudnya jamu ya tidak masalah nak. Tuh ya mau.
Di ijazah khusus kanggo ngadepi itu. Tapi kita ora iso. Oh, skize pramanji. Kalah, no? Iso wong wedok dongani suara cerewet ora iso, Bang. Iki desain asli. Skize itu barang anyar, iki desain apa? Gak iso dihizipi, no? Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ada pendapat Syamahsari yang mengatakan Jibril afdhalu min Muhammad. Tapi semua ulama mengabaikan itu. Napa? Matikan. Caranya gampang lah, jadi logikanya mau piye-piye Jibril itu penak. Napa? Tapi kan Jibril kok langit ning bumi, langit bumi ndekne sak kedepan malaikat, no? Wah enak kok Jibril. Dajal menuso, nak ramangan lesu. Wis mangan dhewe Nabi kudu mikir Bilal, Ammar terus. Jibril enak, gak butuh mangan, gak butuh nabung. Wah enak lah uripe pokoke penak den. Ora butuh rokokan. Ora butuh utang dhuwit nggo ngopi. Padahal Kanjeng Nabi ape radar dahar akhirnya utang-utang demi dahari beberapa sahabat akhirnya baju rombine digadekno Jibril gak perlu enak Jibril kan ngono ketua apa mungkin ora tau dikritik wong ora tau aman apa gak ono gosip gak ono makanya tetap abad dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa afdhalul khalqi anil itlaqi Nabiuna famil anisika dewe bangun fa'dil anil munaza'ah fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi ku bi ijma'il mukminin apa bi ijma'il meskipun tadi sebenarnya ada pendapat Syamahsari tapi enggak dihitung khilaf saulang lagi enggak dihitung khilaf tapi dibuang begitu saja ya makanya disebut dewe bangun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mukminin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fit fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dil fadli kang duweni keagungan malaikah dil fadli. Hada utawi iki ifam hada. Wa kaumun te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Ifadalu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Ya, klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang rakakean tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa be Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris mau mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa ini tarung ya Nabi Musa tarungnya gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Cara gejolokan Nabi Musa Idris juga meninggal sadal ya. Padahal aku tarung mbek Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Nanti tak ceritain. Kalau sering mati Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulianya itu lucu. Sajane kena ditiru. Kalau tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul kok tinggal turu lho. Kira apa srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berak dendam kok. Lek dong tak sinari ben gede aktivitas malah kok. Tuh, ngene wong turu iso ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo muto lah. Jebule lampu padhal mbentuku turu. Kira-kira perasaan piye? Misale. Ngene aku sakake kadang mbek srengenge. Ana kula nu isuk ya melek isi nirakati pucara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dene tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Nah, amit-amit tenan. Untung dia ora hak dendam wis ketukar tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa kan tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu. Betul kayak Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung mbek sapa? Nabi Muhammad mbek Abu Jahal. Baru ribet lah. Nabi terus gak? Mati ku enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku paten. Lucu kan? Lah Israel iki lugu.
Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora iso. Malaikat ora iso mikir. Terus piye nek mati? Yo ngene, tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bari itu swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Namun dekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah pangeran ku fair, ora ono zat sebagai pangeran. Pangeran apian tenan. Yo wis. Gusti apa? Liwat tok. Akhirnya liwat. Wes Gusti pangeran jadi juri, maksudnya nyimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris itu ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah. Karena gak pati terkait ndadani wong munafik, wong fasik ora apa. Kan tepat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong swarga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa in minkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku liwat kok. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne lek Malik, aku ku pengen roh neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nanti terus swarga. Jadi di seberang napa? Nah, malaikat kan sing nguasai neraka ya santai tak seberang santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israel. Ya tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Ya jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Ora oleh. Paham ya? Ya cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pintu. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'na makanan aliyah. Jadi Nabi Idris ning swarga nganti saiki barokah tadi 3 malaikat. Ya cara nabi ku rada ngakali ya. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah, napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat sampai Idris. Salam ora ngaji, cara kasanane salam ora ngaji." Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, wis ning apa? Malaikat apa Malik? Nang kene wae wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhire ya wis. Eling-eling lan masyhur. Anak ceritane gege malah elek meneh. Ceritane gege malah elek niku kula ora roh kitab e, menawa rada bodoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti pangeran. Singkat cerita itu dhekne nyeblokno sandal bodom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek ning swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandha nanti saiki bare takok, "Lah sandal wis ketemu dereng Gusti kula." Akhirnya ning swarga terus, mergo barang sing karek kurang apa? Ora ora bodoni wis siap. Udah nih sekarang baru ora penting.
Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut. Aku ben ora rasane. Ya contoh lho yo. Jajal. Itu. Coba wes barang kabudut. Lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, maksud wes paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana ke wali-wali jadab ya aman wali-wali semua macam-macam kan wali no tamu dipisah yo no wong tetep parek paling aman ae napa dianggap didik. Tapi kok iku baron rokok kabeh. Iya mesti kabeh kan kudu diliwati nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat malaikat malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya kabeh mesti kudu liwatin neraka bareng untuk swarga wis ketemu malaikat itu swarga bar malaikat malik ngenteni lho kok gak metu neh ora ono critane swarga metu neh nase nek swarga yo khalidina fiha akhire malaikat Ridwan sempat bantah lha kok syaratnya mlebu swarga ngliwatin neraka lho tak kok malik aku liwat ya lek kliwat wis sampe mun janjine mlaku-mlaku ya tapi ngono iku jenenge wis liwat ya wis akhirnya swarga nanti saiki oh bisa ditiru nggih napa lah nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas no ngadepi Firaun bareng Firaun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan ribet gak ribet. Mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Firaun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id fadalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa iku derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takdirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah fadalu bainal fariqain al-anbiya wal malaika. Faqalu al-anbiya afdalu min ru'asa'il malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asa'ul malaika afdalu min awamil basar wa hum awliya'u. Wa haulal awliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nek ketua mbek ketua, misale ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoke sesuai kelas men. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono isine apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat malik. Paham ya? Terus dari lek malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kasih pangeran. Kabeh lek sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga, ayo balik wong jere dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu liwati neraka. Wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku berencana mlebu swarga petakok Nabi Idris aku masuk nabi sing ben ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta orang sandale. Oke, aku sekali ketemu tak kena. Paling muni kaya, aku harus ketemu. Oh, no. Tapi apapun lah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tahu nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat ngurusi kowe ya ribet padha.
Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, naruh di tanda tangane rung dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kuwakian turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris mayubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi kaya apa capek. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksud piye Idris? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Didoai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu dongakno supaya kowe jeringan. Mergo sakake kowe. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah. Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang. Bareng ning alam malakut mau ketemu Israel, ketemu Wali, ya wis. Itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau saake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah masuk apa. Misale ndonga ya Allah, saake malaikat sing ngurusi santri turu. Kaya apa ambune pas ngorok. Lah iki sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales to. Itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling, koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud di wabonge tentu Idris Ibrahim ora kelas, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Itine hada wa qaumun fasalu ifadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya, napa? Mulane temriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua bagiatur rusul. Ya tentu ketuane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mestine wahum Muhammad nggih. Ya mestine wahum kurang tambah kan wahum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, semua bagiatur rusul wasairul anbiya ma tafdili ba'dihim ala ba'd. Wis kamane sing ya sing kangelan luwih afdol. Kula kepen temen Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak goleki sandale sapa? Wis sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo anak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nek sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal kan cek gedhe, nek diceblokno apa? Dom. Bil mu'jizati uyitu takarruma wa ismatul faridi kullin hutima. Bil mu'jizati kelawan pira-pira mukjizat uyidu. Mane harokate tak akan ngrubah wingi napa uyidu den kuwatno para anbiya. Napa uyidu den kuwatno para anbiya. Takaruman krana gawe kehormatan. Wa ismatul bari utawi oleh jaga Allah taala likulin maring sakabehane para nabi iku khutimah. Niku ampun ngangge kok niku hak. Gentos mboten hak mboten kok tapi napa hak. Khutimah iku dipastikan apa ikilah ismah. Khutimah iku den paseno apa zalikal ismah ben dadi mudzakkar ya zalikal ismah. Nggih balen nggih, ngangge hak nggih dipastikan. Mergo nak nganggo kok maknane dipungkasi, paham nggih? Padahal maknane temriki dipastikan. Nggih, dipastikan berarti wa ismatul bari dikullin khutimah. Pakai hak nggih napa? Pakai hak. Jadi para nabi semuanya dijamin maksum, terjaga dari dosa besar maupun kecil. Kalau terpaksa terjadi hal-hal yang kecil disebut apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Wa khussa khairul khalqi an qatamma bihil jami'a rabbuna wa ammama.
Wa khusalan den tertemtokno sapa khairul khalqi api-api makhluk angkot tamama. Mesti Kanjeng Nabi itu ditertemtokno beliau nyempurnakan bihi kelawan ikilah khairul khalqi al-jami'a iskabiane makhluk sapa Rabbuna pangeran kita. Hanya Kanjeng Nabi yang khairul khalqi yang bisahnya yang tugasnya itu menyeluruh semua makhluk. Paham ya? Misalnya umumnya Nabi kan hanya diutus di kaumnya saja. Kalau Nabi ke semuanya. Umumnya Nabi kan diutus ning para manusa tok, Nabi ning manusa ning jin ning malaikat. Pokoknya semuanya sini apa wa khussa khairul khalqi ang qatamama bihil jami'a rabbuna wa ammama. Sapa sing nyempurnakno Rabbuna pangeran kita wa ammama lan gawe umum sapa Rabbuna. Mane alif kita mriki lek tak boten alif tasniyah napa alif kanggo ngecolo swara. Bisa tahu ing kautuse Nabi Muhammad. Mulane fasaruhu mongko te syariat Kanjeng Nabi kula yunsahu. Iku ora iso dinasah apa saruhu biwiri kan liyane syariat Kanjeng Nabi. Hatta zaman sigote zaman yunsahu den rusak apa zaman. Jadi kamane Nabi ku syariate ora mungkin dibatalkan oleh nabi lain karena nabi sudah nabi terakhir. Lawan nasuhu ta oleh nasah nabi li syarihi maring syariat liyane Nabi Muhammad iku malah waqa'a tumiba apa naskuhu. Tapi kalau syariatnya Nabi Muhammad menasah syariat Nabi sebelumnya malah terjadi. Paham? Jadi Nabi bisa ngerevisi tapi tidak bisa direvisi. Karena beliau adalah Nabi akhir zaman. Hatman klan mesti. Azallallahu man lahu mana. Azalla muga-muga nginakno sapa Allah man ing wong lahu kang maring ikilah nafsi manaan nyegah sapa man. Kalau ada orang yang berpendapat syariat Nabi Muhammad itu ora iso menghapus syariat Nabi sebelumnya. Maksudnya fil furu' ya. Tentu kalau tauhid sama semua ya. Kalau tauhid sama semua. Kalau tauhid enggak mungkin saling nasah mansuh karena semuanya apa? Sama. Tapi kalau fi furu'il fiqhi atau syariat itu mungkin. Apa? Mungkin. Kalau ada orang yang berpendapat kalau Nabi Muhammad tidak bisa menasah syariat Nabi sebelumnya, maka orang itu azallallahu man lahu mana. Orang itu harus kita lawan. Misalnya orang wong tetap sholat ning Baitul Maqdis sebagai kiblat dengan meyakini kiblatu Ibrahim, Musa, Isa. Lah iku kudu harus kita lawan. Paham ya? Mergo syariat Nabi menasah kiblat sangka Baitul Maqdis ilal Ka'bah. Wa naskhaba di syarihi lan ing nasah sebagian syariat Nabi bil ba'di kan sebagian sing liya ya ajis menang ono sira. Membolehkano sira. Dan internal syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di internal itu juga ada nasah mansuh. Masyhur kan? Nabi dulu itu kalau nyekel gedang goreng misalnya atau nyekel jagung bakar itu wudu. Mergo apa? Api itu simbol neraka. Jadi dulu awal Islam seperti nak bar makan gedang goreng atau mangan jagung bakar iku nak salat wajib wudu. Senajan to urung batal. Mergo api itu simbol neraka. Masyhur al wudu mimma masjadun nar. Wong wajib wudu nak menyentuh makanan sing tersentuh api. Terus akhirnya dinasah ambek tanpa wudu. Jadi misalnya Nabi kok menangi wong rokokan, ya kon wudu. Nyekel gedang goreng kon wudu. Mergo bersentuhan mbek api. Padahal iku mau mantan bersentuhan dengan api, gedang goreng, telo bakar. Apa meneh iku apine kok ngalori. Apa meneh bareng ana komat, apa? Kados teng masjid rokokan. Bareng ana komat takbir bariku bluke sik metu. Kula nate ro ya Allah, piye. Ana koma terus rokoke diusep-usepno ning pojok masjid. Terus Allahu Akbar takbir. Dene lali bluwe piton. Tengah salat bluwe. Ya Allah, ya Allah. Lah ngene kene sing ngomong alim ditakok, "Gus hukume batal ta ora?" Ra melok ngrasakno rokok kon mikir. Lah kene ra melok ngrasakno rokok kon mikir hukume ya ngono. Sing jelas aku muga-muga salatem ra ditampa pangeran mrene ngono. Akhire dibaleni, tak baleni ngono Gus. Baleni karepmu ora karepmu pangeran ra butuh kowe ya. Ayo wong nyekel gedang goreng sing wis ra ono atine wajib wudu. Apa meneh nyekel rokok. Lha iku awal Islam. Terus dinasah ambek ngene iku ora usah wudu. Alhamdulillah. Iku jenenge wanas qoba di syar'ihi bil ba'di ajis. Ya. Sama dulu wajib qiyamul lail itu maksimal 50% plus. Napa? 50% plus dulu wajib. Jadi kok sewengi iku kira-kira qiyamul lail minimal 6 jam. Jenenge qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Jadi awal Islam malah qiyamul lail itu jumlahnya harus mayoritas. Jadi 50% lebih. Terus dinasah sampai 5 waktu tok. Iku orang menitan. Jadi sangka 6 jam jadi piro 2 menit yang 5 piro. Salat waktu bae piro menit.
Ora ono nek mau meneh itu jengkek. Kira-kira sing umume kangkang itu. Oh, kok tiga akar temen. Gak bener sing jujur. 2,5 ya tahun. 2,5 ping 5. Dhisik iku bandingan 6 jam kumil laila illa qalilan nisfahu awingkus minhu qalila usid alaihi warattilil qur'ana tartila. Yaiku pangeran oleh gojlok umat Nabi alimaan sayaku numingkum mardo. Aku roh cung nak iki ibadah mbok lakoni malah kelaran. Alhamdulillah pangeran pirsa nak umat Nabi ngene kon ibadah nemen-nemen kelaran. Paham nggih? Mulane nek takok, "Kang ibadah kok biasa?" Nak kelaran. Mergo pangeran piyambak ketika menasa itu alasannya apa? Alimaan sayaku numingkum mardo. Sing top ya wa akharuna minkum yadribuna napa? Fil ardi yabtahuna ya, dan sebagian itu kalau melek bengi besok mau perang berarti kan energinya nanti terkuras daripada besok punya aktivitas ada yang terkurang terus dinasah akhir faqra'u ma tayassara minal Qur'an sementing nak bengi iku mbok pira kadare ana macane Qur'an akhirnya terus guru-guru kita nyari atno dia kali meneh mbek Ki Jawa minimal kulhu dong kowe nak dalu maca kulhu niku nggo pengganti qiyamul lail ijazah cukup kulhu bar saya nanti kulhu cukup so cukup ana kiai sing rada engkek tambah kulhu be ayat kursi itu ana sing rada tarekah kulhu ayat kursi akhir baqarah muawwidzatan tambahin ana sing rada saleh meneh tambahin neh cung sabbaha ana sing terlalu khusuk tabarak nah aku fatwaku iku gak mengikat pokoke mata yasara minal Qur'an sing gampang ya kulhu ribet ngadepi Islam kowe ribet. Alasane masuk akal. Allah iku kowe ra taat gak nambahi mulyane Allah. Oh, asake metu tauhid e wae. Taatem iku ra nambahi kemuliaane Allah. Lan taat sing gampang wae, ora usah berlebih dan faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Wa naqaba di syarihi lan nasas bagian syariate Kanjeng Nabi bil ba'di lan sebagian sih. Jadi apa? Di internalnya syariatnya Rasulullah itu ada nasah mansuh. Ajis ngolehno sira, membolehkan sira. Wa ma fi zalan ora ana ing dalam iki lagu elinasi min hudin utawi barang sing angel. Maksudnya hudin niku kekurangan utawa sing dadi angel. Jadi kejadian ini ndak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena begini nggih, nasah mansuh itu satu hal yang dipakai orang Yahudi untuk mencibir Nabi. Jadi orang Yahudi itu cerdas-cerdas. Belum pernah ada peristiwa, ya tentu ini tidak akabirus sahabat. Seorang lagi ini tidak akabirus sahabat. Belum ada peristiwa yang menjadikan orang Islam banyak murtad kayak peristiwa nasah mansuh. Saking suksesnya orang Yahudi memprovokasi orang Islam. Mergo cara pandang gini. Ungzuru ila Muhammad. Yatahayyaru fi dini, yakhiru fi dini. Yukhillu yawman wa yuharrimu ukhra. Wa yujibu yawman wa yuharrimu ukhra. Mau dibuli cara saiki dibuli. Delok le Muhammad balamu lho mbok agul-agul jare Sayyidul Anbiya. Muhammad ku bingung, saiki ngomong A sesuk ngomong B. Bar ngomong B sesuk ngomong C. Jadi nasah mansuh dimanfaatkan Yahudi untuk menstatuskan Muhammad itu pelin-pelan. Mulane wa ma lahu fi dzamin ghaddi ini tidak mengurangi derajat Kanjeng Nabi Muhammad sama sekali. Karena itu yang dimanfaatkan orang Yahudi masyhur wa idza batalna ayatam makana ayah terus ana jumlah muqtaridah wallahu a'lamu bima yunazzil iku jumlah muqtaridah qalu innama anta muftar. Jika satu ketentuan satu ayat tak ganti ketentuan ayat yang lain itu pasti orang Yahudi akan komentar innama anta muftar. Wah, akhirnya belum pernah ada peristiwa yang sekelompok, ya saya ulang lagi ya, tentu ini tidak akabirus sahabat. Orang-orang yang sudah Islam itu terprovokasi oleh Yahudi. Mereka oleh provokasi. Dok Muhammad itu bingung. Bar ngomong A kok saiki ngomong B. Akhirnya terus ya tentu yang akabirus sahabat belok. Makanya nasah mansuh kowe nek nggih takrif ngene, kowe nek ben diridani Allah, mulane ridani Allah paling parek ku nganggo ilmu ya, paling parek nganggo napa ilmu. Kena narifi nasah mansuh ngene lho ben ketok bener. Satu ibadah yang dari awal itu memang berdurasi, bermuddah. Paham ya? Mergo nek nasah mansuh mbok tarifi ngene resiko. Iki rungokno. Allah itu menentukan satu hukum. Bareng dilihat ini kurang aktif atau kurang positif, kurang efektif terus digenti. Kesane kan Allah itu mengevaluasi. Itu kafir. Paham ya? Wong Allah kok
Kan koyo-koyo wah keputusan iku gak pas tak ganti ya. Kan pas ya. Sing bener piye? Dari awal Allah nganggep hukum ini memang berdurasi. Paham loh? Setelah durasinya habis ya sudah ganti. Paham ya? Beda kan rasanya? Kayak aku misalnya, kowe anyaran mondok ning kene tak bareng, wong Islam anyaran misalnya. Biarno ya gak mangan pager misalnya. Nah, suatu saat tak kandhani, "Cung, salat qobliyah lho." Mergo Islame suwi kan. Nah, ngembarno iki adalah hukum sing dari awal tak anggap duwe mudah. Paham ya? Dong ya. Nah, makanya penting ya, ulama itu tetap penting terus. Makanya kalau seperti itu, ya gamane ngene lho. Ibumu ngerti, nak kowe 8 wulan jan kudu dimiki susu ngono. Tapi ibumu yang ngerti, suatu saat anaknya ngopi. Nah, ketika susu ganti ngopi itu memang ibumu ngerti, suatu saat ini ngopi ya rokokan barang ngono maksudnya. Iku nasa manso apa normal karena masa nyusu wis entek. Lan ana nasa manso wis brewok cek nyusu. Dong ya. Wis pokoke ngono, paham ya. Dong to. Ben kira terprovokasi wong Yahudi, paham. Dadi wong Yahudi malah sing goblok nasa mantu iku normal, apa? Kok kowe ning pondok ini wae diwaseli. Sampe nak tuwek yang ngirimi ibu ngekek ibu, dhisik ning pondok dikeki sampe nak tuwek ngekek ibu. Bareng wis tuwek di rumah ibu Iku geblek ta ora? Nganti mulai bojone titipno mboke, putune titipno mboke. Nganti mboke mati. Wong niku ora ana perkembangan jane apa? Padahal mbokmu mondokno kowe tak pondokno ben suatu saat mandiri ngrumat aku. Jebule nganti tuwek di rumah. Barang ngelunga, "Bu, niki lho anake putune jenengan rumat, jenenge putu di rumah bae." Aduh bar saiki no. Eling-eling ya dados nasah mansuh iku satu peristiwa sing digo jurus wong Yahudi apa wa idza badalna ayatam makana ayah sakjane niku wakaf mergo terjumlah mutaridah wallahu a'lamu bima yunzil terus qalu innama anta muftar niku sing disebut pangeran saya qulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha terus riyen nabi madhep Baitul Maqdis kemudian dimansuh menjadi madhep ke kiblat. Lha iku mangkele wong Yahudi entek ngamek. Karena ketika Nabi madhep Baitul Maqdis iku Nabi iso dinyek wong Yahudi. Muhammad itu capek. Ya bener Nabi anyaran tapi cek di akhlak. Ya iku kiblate cek anut kiblat kita, rupane Baitul Maqdis sohlah. Wong Yahudi ora ngajar. Muhammad itu yaji'u fi dinin jadid. Dene nggo ajaran anyar, tapi cek de sopan. Mergo madhep Baitul Maqdis berarti yattabi'u qiblatana. Dene cek anut kiblatku. Capek, dagem di akhlak. Lah Nabi yo tersiksa, mergo Nabi pirsa kiblat lebih tua itu Ka'bah. Mulane dari dawuh pengiran qad nara taqallu bawasika fis sama. Falan wal yana ka kiblatan taru. Nabi ku pirsa nak Masjid Aqsa Ka'bah itu tuwa Ka'bah. Nabi tersiksa. Wis sik ngono dianggap anut wong Yahudi. Cara Jawa kan yo mangkel, Nabi ora mangkel, tapi cara umume wong yo mangkel. Akhirnya Allah dirubah jadi madhep Ka'bah. Gantiran Yahudi komentar, ini salam dia akhlak kok saya kira dia akhlak meneh perkara saiki madhep apa? Madhep Ka'bah. Nah itu berarti nasa manso kan di internal Islam sendiri pernah madhep Baitul Maqdis kemudian rubah ke Ka'bah. Lah iku wa nashoba di syar'ihi bil ba'di ajis, napa? Ajis. Wa ma fi dzalahu min raddi. Itu semuanya tidak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'jizatuhu katsiratun khurur minha kalamu wa hi mu'jizul basar. Wa mu'jizatu taibra-bra mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku katsiratun akeh banget hururun tur jumlorot kaya sinar. Hurur itu pokoknya bersinar atau bercahaya. Minha kang iku setengah saking mukjizat kalamu wa te dawuh Allah rupane Quran mu'jizul basari kang ngapesno manusa anil ityan bimisli napa anil ityan bimisli sing ngapesno manusa yang tidak akan bisa mengarang seperti Quran. Wajib lan mantep sira bimi'rajin nabi lan mi'rajin nabi. Kamar wau kaya oleh ngriwatno sapa para ulama. Kamu harus yakin kalau nabi ngalami mi'raj. Wa bari'an lan bebasno sira. Sok ngangge nentokit khafifah napa nentokit apa khafifah. Jadi idriban ya wong Arab kan muni idriban pakai nun tauhid apa khafifa wa bari'an lan bebasno sira wa bari'an lan bebasno sira li Aisyah maring Aisyah ke bebasno mimma sing perkara romau kang padha nuduh sapa wong akeh ing terus kamu harus berkeyakinan
kalau Aisyah terbebas dari semua tuduhan. Masyhur kan Aisyah nate ngalami dituduh selingkuh kalian Sufyan Al-Mu'attal. Nah itu kamu harus yakin bahwa itu bohong, itu hoax. Bahwa Aisyah tidak mengalami perbuatan sekeji itu. Ya, di antara akidah Ahlussunnah khasnya apa? Wabarian li Aisyah mimma roma. Apa wabarian li Aisyah mimma roma. Ya kalau suwun iki diwaca napa diwaca mulai wa afdalul khalqi ngantos pas ngaji wabarian li Aisyah mimma roma. Kersane napa? Wow nggih napa ada beberapa sing napa. Wae anut kula lah. Piye-piye kula gadah sanad saking Mbah Mun ngantos Said Umar pokoke ilmu iku nek iso apa. Sakjane ijazah iku apal, tapi iki tak korting nak iso. Kowe iki kompromi, napa? Kompromi. Dadi kalau anak sebenarnya takok Mbah Mun asline nggih mun ngrubah ijazah nih. Tapi Mbah Mun akhir-akhir nggih, lah anak mboten saged. Ya wis ketok ya mun kula nyang zaman sugeng mun kula nyang. Mergo iku masalah bagi Anda. Enggak masalah bagi saya, ini masalah bagi Anda. Kenyang. Mun mulai wafdalul khalqi ngantos wabari an ya Aisyah mimaro. Bismillahirrahmanirrahim. Jami'a Rabbuna wa amama kita tahu kasyarafuhu la yunsahu biwairi hatta zamanu yunsahu fanastu li syar'i wairihi waqa hatman azallallahu man lahu mana fanasqata li syar'ihi bil fa'li asis lahu min khassi wa mu'jizatuhu kathiratun hurran inna kalamullahi mu'jizul bashar wasin bimi'rajin nabi kama rawahu wa bari'an li'ahi